Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman dimanapun berada, yang namanya dakwah itu memang wajib. Kebaikan kita sampaikan itu adalah kewajiban. Apapun lantarannya, apapun alatnya, apapun caranya, diantaranya adalah dengan sosial media atau media sosial. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau Cilacap. Ingkang sak sampunipun paring purno kasuwun panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kyai Fauzi Al Muqtad supadoso paring tumenggo panutuping adicara. Hanangin sadiripun saking kula anggen kula ngaturaken menggah rantam meneng adicara wit Purwomadya wonten gonyah-ganyuhipun wicara ingkang kirang nuju pranasana duna dungkaping atur kula kirang jumbuh kaliyan subasita mewah tata krama kala ngatur matur agunging panut pangapunten. Minangka panut pengatur, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun akhinal kiram Rama Kyai Gus Ulinuha saking Maos Cilacap muhri rahayuning sedya wekdal saha sasana katuraken sak cekapipun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidil ghurimu hajjalin tahirin kambin fiantin qalilatin ghalabat fiatan kasaratan biiznillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbi Allahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Bersanipun sangyaning para sesepuh para alim para kiai ngebareng somo rawuh ingkang tansah satu kina bektin. Keluarga besar ranting Karangsari. Resanipun Dewan Suriah dan Fitiah Ibu Muslimat Fatayat KP Ansor Panzer sedaya para pemuka agama, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang satu kina bekten. Garsanipun keluarga besar pemerintah Kabupaten Kebumen, dalam hal ini Bapak Bupati yang mewakili saking Bapak Kesra keparang hadir Bapak, terima kasih rawuhipun. Garsanipun keluarga besar pimpinan Dewan
saking fraksi Golkar ngersanipun Bapak Haji Pawit Pan Mandung ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para pejabat petinggi Kabupaten Kebumen, para dewan-dewan kita ingkang tansah kula hormati, Kecamatan Kutha Wenangun ngersanipun Bapak Camat ingkang barang hadir Bapak, terima kasih rawuhipun sedaya, lan camat-camat sanesipun wonten ing Kebumen, lan ugi pemerintah desa Karangsari dan sekitarnya, para kades kepareng somo rawuh ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar Ikatan Remaja Tahlil dan Yasin Tahsin Jombor Karangsari Kutha Wenangun Kebumen ingkang tansah kula hormati. Sebagai Subhanul Yaum Rijalul Ghad, pemuda-pemudi hari ini pemimpin masa yang akan datang. Karena kualitas kepemimpinan Kebumen, kualitas Kabupaten Kebumen, kualitas Kutha Wenangun 20 tahun yang akan datang itu tergantung kualitas pemuda-pemudi di hari ini. Kalau hari ini pemudane podo ahli sholawat, kalau hari ini masyarakat pemuda-pemudi kita pada seneng zikiran, pada seneng tahlilan, pada seneng ziarah kubur, pada seneng maca Quran, insya Allah dari Kutha Wenangun, dari Karangsari besok ana sing dadi bupati. Tapi jelas bupati sing seneng sholawatan, bupati sing seneng ilmu agama, bupati sing ahli swarga. Allahumma, syaratnya didasari dengan pemuda-pemudanya sing ahli tahlilan, ahli yasinan, ahli sholawatan, ahli ilmu agama. Allahumma. Lan para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat rahimakumullah, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan di yaumil kiamah kelak, amin. Allahumma ya rabbal. Seorang pemuda duwe karep gede tur kekuatane anak, beda karo wong tua. Wong tua karepe gede, anak kekuatane wis ora nana. Mulane antara bocah karo wong tua kudunya wiji. Sebabe apa? Bocah duwe kekuatane, wong tua kagungan pengalamane. Aja nganti bocah mengatakan lah wong tua bisa ngapa, ndak boleh. Pun aja nganti wong tua mengatakan bocah teyeng apa, ndak bisa seperti itu. Wong tua duwe karep, iya wong tua duwe karep, tapi kadang kala wong tua wis sudah kekuatane. Lah bocah mung duwe kekuatan tok ning urung bisa ngimbang-imbang pikiran di bener di luput. Nggih nggih. Nah, pramilo semuanya penting. Ingin memajukan Karangsari dan sekitarnya desa-desa lainnya, antara orang tua dan pemuda, sesepuh dan pemuda, nyawiji dadi siji, semuanya sama-sama penting dengan perannya masing-masing. Anak pola wong tua karindongak. Nah, orang mung kepradah toh. Anak pola wong tua kepradah betul, tapi wong tua juga ikut mendoakan. Ben kersane masyarakat Karangsari, pemuda-pemudanya, pemuda-pemudinya jadi golongan ahli swarga, jadi generasi yang saleh kelawan saliha. Wong duwe karep apa baik, cara ilmu Jawa limang perkara: japa, serana, tapa, resik kelawan gentur. Japa, serana, tapa, japa, wong alam nang alam dunya kudut pada nyuwun karo Allah pada ndonga. Islam mengajarkan wong duwe karep apa-apa silakan, pengin sugih monggo, pengin dadi bupati terserah, pengin dadi camat terserah, pengin dadi dewan monggo.
sing tinggi sekalian pejabat negara monggo, tapi yandonga ya usaha yandonga usaha tok ora gelem donga tandane wong sombong. Usaha tok, kerja tok, tapi orang anak kebatinan orang biasa, orang tahu donga, orang tahu sembahyang, yang percuma pada pengungkurakan Gusti Allah, pada orang butuh Gusti Allah. Luqmanul Hakim kepada anaknya, beliau mengatakan, nang silahkan. Nek pancen kowe butuh karo Allah, kowe sembahyang, kowe donga. Tapi nek wis pancen ora butuh karo Allah, ora sembahyang, ora apa-apa. Pertanyaannya adalah detik kapan kita tidak butuh sama Allah? Sing duwe napas kiye sapa? Sing duwe mripat kiye sapa? Sing duwe detak jantung kiye sapa? Darah mengalir bendine pendetik sing duwe sapa? Mulane betul, silahkan kowe sembahyang nek pancen kowe butuh karo Allah. Silahkan kowe ndonga sedawane kowe butuh karo Allah. Kowe ora salat ora apa-apa nek pancen kowe wis ora butuh karo Gusti Allah. Lah pertanyaan kita kan cuma satu, kapan kita masyarakat Karangsari ora butuh Allah? Kapan kita masyarakat Kutha Winangun wis ora butuh karo Allah? Bahkan sedetik-detik kita, nafas kita, ngalir darah kita, semuanya atas kersane kehendake Gusti Allah. Pramila kula jenengan siji ya ndonga, loro ya usaha. Wong ndonga tanpa usaha ya percuma. Ndonga tok ya Allah, kula nyuwun duit rong gepok sing tiba kang langit tebluk. Donga tok langkah gerakane yang percuma. Kenapa? Allah tidak akan merubah suatu kaum nasibe apabila kaum tersebut orang merubah nasibe dewek-dewek. Berarti apa tandanya? Kita dituntut budidaya, perkara takdir urusane Gusti Allah. Turu tok ora gelem gerak, kapan pengin duwe? Turu tok ora gelem golet, kapan kepengin anak? Wong golet kepengin duwe kudu gelem golet, kepengin anak kudu gelem gawe. Turu tok, awan turu, sore turu, wengi turu, esuk turu, maning bar turu, nyekel HP karo ngunggah status WA, semua akan indah pada waktunya. Pret mulane gerakane, mulane kita dituntut yandonga ya usaha. Di antara ngasah kebatinan kula jenengan, kula nalikane wangsul saking dalem kiai, kula badhe wangsul Mbah, kula nyuwun pamit badhe wangsul. Ya sing ana ngati-ati kula badhe ngungkuraken badan dicekel tangane. Enjih matur nuwun. Dicekel tangane jek kali kiai ning kula. Jek mengko ningin. Napa kiai? Tak sangoni. Gayane kan paling ora ya duit lah ya. Kula matur dengan PD-nya, anu pinten kiai? Lho teneng pinten. Kowe ora tak sangoni duit. Terus napa kiai? Tak sangoni sumbere duit. Wah. Disangoni sumbere duit. Oh, lewi kang duit disangoni sumbere duit. Sapa wonge gelem ngamalaken kiye, insyaallah urip-urip dina-dina ora bakal kasepen kelawan duit, mesti bakal dina-dina nyekel duit. Perkara utange pira aja takon. Sing dengan nyekel duit. Niki namine pun solawat duit, sing jenenge solawat pirang-pirang. Ana solawat azghil, ana solawat badar, ana solawat nariyah, ana solawat tibbil qulub. Tapi induk dari solawat adalah sallallahu ala muhammad. Napa? Sallallahu ala muhammad. Sallu ala nabi muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arwazal في الطين. يا حبيبي يا محمد، يا عروسال في الطين. يا مؤيد يا Qiblatainir, wa sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين والحمد لله رب ال Donga ya usaha mergane tekane rejeki ana lantarane sing jenenge rejeki teka termasuk penyakit teka juga ana lantarane. Penyakit saking Allah mas'ulin, iya. Rezeki dari Allah mas'ulin, betul. Tapi tekane rezeki ana lantarane, tekane penyakit juga ana lantarane. Apa lantarane tekane penyakit lan tekane rezeki? Rezeki kue tiba kecuali kepada orang-orang sing pada panas-panasan. Mergane rejeki ora bakal manggon kepanggonan samarang sapa wongi, wong sing atine pada panas-panasan, pikirane pada panas-panasan. Contoh, kula sowan teng kutha Winangun. Apa bu? Kembali ke pengajian.
laptop ke brimbe. Loh, rezeki ora bakal tiba maring wong sing ati lan pikirane pada panas-panasan. Tek paringi gambaran sing kepenak mawon. Misal kula saking Karangrina, Kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap, sowan teng Kutha Winangun perjalanan 2 jam. Ketika saya teng mriki wonten ing Desa Karangsari, saya dari rumah wong jenenge adabe wong merdayoh mertamu, ya paling ora yang nggawa bingkisan lah, nggawa tentengan lah, wong anu niate merdayoh mertamu nyambung tali silatur. Nah, ketika kulo badhe sowan wonten ing Karangsari mriki, kulo badhe sowan wonten ing dalem-dalem mriki, dari rumah saya nggawa tentengan paling orane yang gula kopi lah, gula kopi gula kopi karo apalah, ya karo udut rong-rong buntel wae. Oh iya, mangkat saya dari rumah undruk-undruk-undruk gawa bingkisan apa, saya gawa gula kopi lan rokok rong buntel, ini kan simbol rejeki. Ketika saya badhe sowan, badhe ndodhok lawang sing saya sowani ora sida. Kenang apa ora sida? Wong nang jero umah lagi ana wong lagi paduan suara, lagi pada padu. Lah paduan suara tok-tok-tok. Saya ndak jadi masuk. Kenapa? Mok nganti kebogubak ngambah alang-alang. Orang ngerti karepe nang ketularan melu dosane, ketularan melu luput perkarane, orang mangenangkane tapi gebul pulute. Ya mending orang sida. Akhirnya saya ndak jadi masuk, ndak jadi sowan, ndak jadi merdayo. Apa yang terjadi? Tuan rumah ora sita nampani gula teh, gula kopi karo rokok rong buntel. Sing duwe omah ora sita nampa rezeki. Rezeki dari Allah betul tail dalam hal ini. Sing duwe omah rezekine lantaran kulo. Kan gampangane seperti itu. Mulane rezeki butuh yang namanya lantaran. Lantaran apa? Lantaran dulur tangga teparo. Lantaran apa? Lantaran kanca batir. Lantaran apa? Lantaran wong tua. Lantaran apa? Lantaran anak keturunan. Dadi tibane rezeki butuh lantaran. Pun tibane penyakit butuh lantaran. Apa lantarane mas? Siji, lantaran lesan. Loro, lantaran perbuatan. Penyakit dari Allah, iya. Tapi tekane penyakit ana sebabe, ana lantarane. Apa lantarane? Siji, omonge dewek. Loro, perilakune dewek. Lha apa ana penyakit gara-gara omong masulin elu? Kulo nate wonten tiyang tenggene kulo pemuda, masulin kulo nyuwun banyu. Tek takoni, lha apa umur duwe banyu? Wonten masulin tapi sing ditongani, oh anu kenang apa mas, kula niki mriyang. Lho mriyang mlayune teng kula. Ya teng dokter, sampun masulin. Maring dokter wis sampun. Wis berobat sampun. Suntik wis ping 70 ora mari-mari. Temenan gue, nggih mas, masyaallah. Pripun iki mun kula nyuwun dongane jenengan ikhtiare jenengan kula nyuwun banyu ben langsung meresep teng awake kula ben mugi-mugi pinarangan mari. Oh nggih ikhtiar nggih mas, nggih banyune set. Kira-kira pripun iki mas Ulin? Lah pripun maksude? Lah cara jenengan oh. Ilmu Jawa, kula nguruhi budaya Jawa, saya ilmu nguruhi ajaran Jawa. Ternyata penyakit bu juga cara Jawa ana petungane. Saya mau terus seperti ini, men wong Jawa ora ilang jawane. Kenang apa bocah sikis kulo terus ilang jawane? Jelas ilang jawane. Sebabnya ngapa? Bukti ini anak, apa bukti ini? Nganti anak lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Ke bukti wong Jawa ilang jawane. Tuh kan? Nganti anak lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Berarti kan ini tandane bocah Jawa wis kelangan jawane. Ndak mau tahu Joko Tingkir itu siapa? Jane kae sapa ndak mau tahu mulane kula matur kenang apa kula penekan kenteng Jawa, men bocah Jawa ora ilang jawane. Bukti hari ini wong Jawa ilang jawane nganti ana lagu Joko Tingkir ngombe dawet, nama tokoh nggo dolanan, nama tokoh nggo ajang hiburan.
Memang tidak ada unsur penghinaan, memang tidak ada unsur pelecehan. Iya, tapi kok kurang pantas teman, kurang sopan teman ketika nama tokoh untuk lagu-lagu dolanan. Itu kan lagu hiburan, kecuali lagu aslinya. Kula setuju. Joko Tingkir Wali ngombe dawet maning. Joko Tingkir Wali Jawa muridin jeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing tanah Jawa, yo dadi wali yo dadi raja, yo dadi wali yo dadi raja. Kula cocok. Nama-nama tokoh kita, Nusantara kita, R.A. Kartini. Lagune ono, tapi kan khusus untuk mengenal sosok R.A. Kartini. Ibu kita Kartini, misal. Lagune ono, walaupun memang Joko Tingkir itu kan nama paraban, nama panggilan. Cara sekiak nama hits, main wong pada kenal. Mas Karepet mangsa kenal lah, ngerti ini ya langsung Joko Tingkir. Nama asli kecilnya Joko Tingkir kan Mas Karepet. Barang anu napa menjabat namanya Sultan Hadiwi Joyo. Nama panggilannya kepenake ya sinten? Mas Karepet koyo Branda Luko Joyo Sunan Kalijaga Raden Mas Sahid. Loh, karuan wali-wali kan nama-nama panggilan semua. Sunan Kabeh niku Sunan Kabeh nama panggilan semua. Sunan Bonang jenenge dhewek. Sayyid Makhtum Ibrahim, Sunan Kalijaga Raden Mas Sahid. Sunan Muria Raden Umar Sahid. Kemudian sama meneh Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Termasuk Ulin Nuha itu jane asline nama panggilan. Asline kulo kan Michael. Yo. Lah ya. Walaupun itu nama panggilan, Joko Tingkir nama, iya tapi kan kau kurang etis teman ketika nama tokoh seseorang Nusantara kok dijadikan nopo bahan hiburan. Makanya salah satu kenang apa kulo matur penekanan di Jawa kulo jenengan adalah hari ini anak-anak kita sudah melupakan Jawa. Bukti ini jelas sampai ada lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Joko Tingkir murid Sunan Kalijaga yudati wali yudati rojo opo yo pantes ketika nama tokoh Nusantara kita dijadikan bahan hiburan kok nang ati wong Jawa rasane kurang pantes. Ngene wong nggih. Ilmu Jawa penyakit juga ana etunge. Saya tanya, penyakitnya kapan, Mas? Duku Mas Dulin supe. Oh, ya wis diitung dina tekane kapan. Dina ana 7 pasaran ana 5. Tek etung tek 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 tibane napa niki perkara bener urusane Allah, perkara jamin sing jamin Gusti Allah. Saya sebagai orang Jawa isane mung ikhtiar. Apa salah wong budidaya? Saya berusaha tak etung tek dilalah. Ini tibane tiba, tibane tiba sabdo. Apa paknek penyakit tibane tiba sabdo? Berarti penyakit sing tekane goro-goro penyakit omong melungane penyakit iku mung satu perkara jaluk ngapura maring sapa sing tau dilarani dengan lesan kita. Loh, mulane tajamnya pedang kena tangan akeh obate, tajamnya silet kena tangan akeh betadine, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Begitu besti ya. Ya ora, coba niki Masya Allah, ternyata ana penyakit mbok disuntik ngana-ngana luar negeri urung tentu mari. Mbok di kapak-kapak nanti pijet bola bali urung tentu mari. Tapi begitu kecekel sing dadi obat langsung dadi marine. Ana penyakit sing marine suwe tapi mung ditambani jaluk ngapura maring sapa sing tau dilarani dengan lesan kita, sing dilarani atine ridho, malah dadi marine penyakit tersebut. Lah memang ada diantara kita penyakit kulon jenengan sing marine hanya dengan sekedar jaluk ngapura. Nek urung jaluk ngapura urung bakal mari mergani Gusti Allah ora ridha nek anak uhambane sing dilarani atine. Cara wong Jawa terima sing ngawaki ora terima sing momongi. Coba ulane ati-ati perkara lesan. Gina wong nggih.
Ya, coba niki perkara lesan. Loh, wong Jawa lucu, tapi nyatane mari nggih, Pak. Wong Jawa ngerti penyakit apa, lucu tambane, tapi buktine mari. Contohnya apa? Mimisen. Mimisen bukti sumpel karo martabak. Kuwi urung tentu mari. Disumpel karo jeruk nggih, Pak Dewan. Disumpel karo jeruk, karo gedang, karo anggur urung mesti mari. Tapi begitu wong Jawa ngerti kecekel pengapesane, apa pengapesane mimisen? Godhong soro. Godhong soro digulung-gulung, bleng. Ora lesuwe langsung wong kecekel pengapesane bakale mari, tambane godhong soro. Apa maning godhong soro suruh abang sing gambar Soekarno Hatta. Ampuh iki Pak Dewan. Luar biasa. Ini lucu Bang Jawa, tapi nyatane mari. Anak ibu, ibu-ibu, kowe banyak nyusuni bayi, ya, nyusuni bayi. Ono ibu-ibu nyusuni bayi, lah kowe banyu susune akeh, produksine akeh, tapi bayine ora pati doyan. Ora pati doyan. Lah kue kan jere bubidan arane surplus, produksine akeh tapi pembuangane kurang, akhirnya nang awak an banyu susu nih numpuk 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 jere bubidan. Nyong kan urung tau nyusoni bocah, mulane nyong ngomong jere bubidan, kue jere awake kue lara kabe, awaku ke merengkel kabe, awake kue sakit kabe. Wong Jawa ngerti tambane tapi lucu, tapi nyatane mari. Apa tambane? Awake ibu sing lara, awake ngono, awake kon diusap-usap karo katro kolore sing lanang. Karo katro kolore sing ketone lucu, tapi nyatane bukti kasu nyatane ma. Mari coba inilah wong Jawa. Lho, penyakit siji gara-gara omonge dewek. Nomor loro gara-gara perilakune dewek. Gara-gara napa? Perilakune dewek. Di antaranya penyakit gara-gara kebiasaane dewek. Yang pertama Bu ngapunten, mangan nang jero kamar. Yo niki mbak-mbak yang masih suka apa-apa gawa kamar, apa-apa gawa kamar, apa-apa panganan-panganan gawa kamar. Nek jenengan tanya sama bapak, jawabannya cuma satu, ora ilok. Nang apa sih Pak anu anak-anak ora kena mangan jero kamar, ora ilok. Tapi nek tanya ke saya, tetap sira kenapa Mas Zulin? Kenapa anak-anak ndak boleh makan? Kebiasaan makan di dalam kamar. Yang pertama, berarti nih ono wong seneng mangan jero kamar, apa-apa kamar, apa-apa kamar, sudah melanggar etika. Sebab kamar tempatnya bukan untuk makan. Nomor dua, wong nek seneng apa-apa kamar, apa-apa kamar, apa-apa melebu kamar, tandane wong pelit. Oh, tandane apa? Pelit. Sing nomor telu, ngapunten. Ini ilmu Jawa. Mulane saya matur ilmu Jawa, men bocah Jawa, anak-anak Jawa tidak melupakan Jawanya. Nomor telu, wong nek kebiasaan apa-apa nggawa kamar, apa-apa nggawa kamar, makan-makan di kamar. Kue marai duwe penyakit meriang marine suwe. Ora mari-mari. Sing kudune marine rong dina telung dina bisa minggon-minggon, bahkan wulan-wulan, bahkan mataun-taun urung mesti mari. Penyakit dari Allah iya, tapi asale kang perilakune dewek. Nomor loro, salah satu sing dadi faktor wong kue penyakite rada suwe mari-mari diantaranya adalah ibu nek nggodhog banyu nganggo ceret. Misal pakai ceret, ibune wis banyune umep, banyune panas, sing setengah ditelehaken teng tremos, sing setengah dilalet disisani teng ceret mau. Karena ora dipanasi kan nang ceret selajuwe adem. Lah ibu nek kepengin nggodhog, pengin banyu panas maning, aja sing nang ceret digodhog maning. Kue marai penyakit teora mari mari. Oh,
Nggih. Ning ngene kok orang aja orang ngerti niki ilmu ja. Ilmu Jawa mulane alon-alon kita bareng-bareng alon a alon. Lho nggih. Kadang kala kita sepele dengan hal-hal itu tapi iki penting sepele godhog banyu. Wis mateng godhog maning kuwi marai penyakit mergane ora mari-mari wong asale kang prilakune awake dhewek. Lho, sallallahu alaihi Muhammad. Ya, jadi semuanya ana lantarane rezeki ya teka ana lantarane penyakit juga teka ana lantarane. Sallallahu ala Muhammad. Fankuruni azkurukum washkuruni wa la takfurun. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Al-Qur'an salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli bayti al-kiram sahbi hidawi al-Qur'an wa ahli Al-Qur'an salli ala Nabi Muhammad al-malaya رسول الله سلام عليك الله الله ربي عشادي وداني عمد يجي رد bangga
Nabi Muhammad. Ikatan Remaja Tahlil dan Yasin ini dalam rangka seperti Allah mempersiapkan Nabiullah Adam alaihi salam. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dadi kulon jenengan adalah anak turune Nabi Adam, kenceng kendone kebumen gumantung kelawan menungsane sing olah tatan pemerintahan kebumen. Mulane orang tua di Karangsari kepada anak-anaknya adalah mari sirong perkara, siji perkara ilmu, loro perkara hal, nopo hal perilaku. Yang bagaimana? Yang punya sikap tawadhu. Tawadhu itu bukan artine rendah diri. Sing jenenge tawadhu bukan insecure. Enggak dege. Anu mantan milenial sih kiai ne dadi insecure. Ki maksudnya kepriwe ki masulin? Kaya kiye, Bu? Sing jenenge tawadhu jere gurune kula simpel bae. Mata kita jangan sampai memandang rendah orang lain. Karena ada sebuah mata yang tidak akan diparengakan melihat wajah baginda Rasul, mata yang bagaimana? Yaitu mata-mata yang selalu memandang rendah kepada orang lain. Mata kita meripat kulon jenengan sing esi seneng mandang rendah kepada orang lain, jangan harap mata tersebut mampu untuk memandang wajah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Maka hiasilah mata kita dengan kacamata tawadhu. Apa tawadhu? Penghormatan. Maksudnya bagaimana? Ketika saya memandang panjenengan Bapak Ibu, saya kudu yakin, mata saya kudu melihat apa? Panjenengan pasti lebih mulia daripada saya, sebab umur panjenengan langkung kathah ketimbang kula. Saya 22 tahun, melihat panjenengan yang lebih tua daripada saya. Orang ngandel nyong 22 tahun. Saya 22 tahun, saya lahiran tahun 2000. Saya 22 tahun ketika saya melihat jenengan, saya kudu yakin mata saya kudu melihat, oh jenengan pasti lebih mulia daripada saya. Titik. Tidak ada tawar-menawar. Maksudnya bagaimana? Jenengan yuswanipun langkung kathah ketimbang kula, umur jenengan lebih panjang daripada saya, otomatis jenengan sengsarane lebih suwe ketimbang kula, berjuang lebih suwe ketimbang kula, ngelakoni ibadah nang alam dunya lebih suwe lebih kathah ketimbang kula. Berarti usia jenengan kathah, otomatis jenengan lebih baik daripada saya. Saya ngibadah urung anak apa-apane, ngelakoni apik urung anak apa-apane, kula le berjuang urung sepiraha dibanding panjenengan. Dan ketika saya melihat yang lebih
nom lebih timur lebih muda daripada saya, nyongkutu mantep, adik-adik saya lebih baik jauh daripada saya, sebab pocah-pocah urung duwe dosa. Sing urung akil balik kan urung ditulis dosane. Mulane ketika ibu ngimpi elek, ngimpi kurang bagus diantaranya ngimpi elek kan apa? Ketika jenengan diparingi kursi nang wong sing wis ora nana misale, kan kon disamper kowe kan tandane disamper. Jere wong tok kon ditambarakan ikhtiar apa dengan cara apa? Sedekah maring wong sing ora duwe dosa. Sapa bocah cilik? Jajanan pasar, rosak ngake jajanan pasar, wujud soda. Kon marin bocah sing urung duwe dosa, wong urung duwe dosa si sapa? Bocah cilik wong urung ditulis dosa ne karo Gusti Allah, wong urung mukalep, urung mumayis, urung akil bali berarti urung ditulis dosa ne karo Gusti Allah. Kan ngoten niku. Maka adik-adik saya umur 6 tahun, umur 8, 10 tahun, nyong kudu mantep. Dia, kamu nang lebih baik daripada saya, lebih mulia daripada saya. Kenang apa? Kowe leng lakoni dosa urung sepira ketimbang kulo. Kowe ngelakoni kebodohan, ngelakoni kesalahan, ngelakoni kegoblokan urung sepira ketimbang kulo sing wis rolikur ta tahun. Maka ketika kita memandang adik-adik kita, anak-anak kita, kita kudu punya kacamata tawadu apa? Memandang dengan penuh kasih sayang, dan yang lebih tua daripada kita pandanglah dengan penuh penghormatan. Karena mata yang memandang rendah orang lain, jangan harap mata tersebut mampu untuk memandang wajah baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Mulane dalam syair tadi, Kang Aran Saleh, siapa ciri-cirine? Bagus atine. Nomor loro, karono mapan. Pak Dewan kita mencapai derajat mulia. Kenapa? Beliau semuanya punya ilmu. Pak Kesra punya ilmu, Pak Camat punya ilmu. Jabatan-jabatan di Indonesia dipegang oleh beliau-beliau yang memang notabene memiliki ilmu di bidangnya masing-masing. Makanya betul ngendikane Kanjeng Rasul, man aradat dunya, sapa wong pengen mulia nang dunya, fa alaihi bil ilmi, kudu nganggo ilmu. Man aradal akhirah, fa alaihi bil ilmi, kue nembe nang dunya. Man aradal akhirah, nang akhirat jelas nganggo ilmu. Faman aradahuma fa alaihi bil ilmi, kepengin mulia dunya akhirat jelas nganggo yang namanya ilmu. Rasa duwato tukang sound system nganyuk-nganyuk channel nek orang nganggo ilmu ya ora bisa. Kaken ribele, kaken base, kudu nganggo aturan, nganggo ilmu, dan semuanya ono ilmune. Dolanan komputer ora asal nyak-nyuk-nyak-nyuk, dolanan listrik ora asal nyak-nyuk-nyak-nyuk, semuanya nembe nang dunya beana ngilmu. Nyatane apa? Barokah ilmu mampu menghantarkan manusia ke tingkat paling tinggi. Contohnya siapa? Romo Kiai Haji Muammar ZA, nada yang indah, lantunan ayat Allah dikumandangkan sampai ke luar negeri internasional. Beliau menghantarkan apa yang menghantarkan ilmune. Quran dibaca dengan indah, nadanya bagus, tajwidnya mantep. Mergane apa? Ilmune. Keliling jagat gumirat gara-gara apa? Nyangoni perkara ilmu kue. Qul man dhalladhi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah ولا ينجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Sing ora usah dado, sapake nang istana negara sing diundang joget-joget Farel. Yo ya. Wong kok ngene kok dibanding-banding saing-saing ke ya mesti galak ta oya oyo aku ora mampu mong sekuatku mencintaimu
mengerti di hati ini hanya ada karang sari. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kudo winangun. Muka-muka berkah Allahumma. Mergane apa walaupun ning dunya pen mulya karo ilmu. Coba suara apapun, suara diatonis apapun, minor mayor anang ilmune, belok selendro anang ilmune, pranata cara kraton ya nang ilmune, ngapurancang men sopan ketingale ngapurancang nadane yang ditata nada yang indah sing gandem. Nuwun kawula nuwun. Sagunging para dumating kebareng sama rawuh wonten ing kalodhangan menika sunpiji kelawan raharjaning negari miwah raharjaning praja. Kabeh-kabeh ana ilmune, wayang ana ilmune. Saya memang bukan anak dalang, Mbah. Kalau saya anak dalang patut oleh anake dalang, mboten, saya bukan anak dalang. Saya bukan trah dalang, bukan keturunan orang seni. Apalagi dalang, wong orang seni saja saya ndak punya. Saya cuma seneng karo wayang, cuma seneng karo Sunan Kali Jogo, ngefans karo Sunan Kali Jogo. Pedoman saya tadi di awal, Islam mendalam, harap digarap Jawa, digawa barat, diruat. Wong wayang yono ngilmune men suluke ora blero ana carane sesuai dengan not gender not gendinge. Sigra bala kang tuwa mingal aja ambo samya medhali lir tantit wileting kodho muncar nyomangundoniti bincang sangat jimijil latinyo ngendali wawas nadane anak wayangnya ya pertoko anak ilmune baladewa suara pirak laras tigo nek lo nganggone laras laras tigo durudana laras enam nek boten ya gangsal. Koko Prabu Baladewa iya jagat dewa manara iya jagat pramudita ilah dalah. Baladewa iya iya Werkudara iya iya Bratasena iya boleh kakangku iya Baladewa kakangku kabiye. Werkudara suaranya ada ilmune laras tigo tapi jarang-jarang dalang sakit laras tiga pol laras gangsal keden tapi kulo senengnya suara gede suara laras tiga iya roto seno iya gajah seno iya jagal bilowo iya putut pujo kiri arimbo ketemu broto seno wah ono denowo gede nesa sigar jagat ngaku jeneng sopo arimbo kan anu buto anaknya Trembuku. Ilah dalah ilah ono pawongan satrio gagah gede dur pitek songakwa jeneng sopo ilah dalah sadurungi mati tanpa aran Raden takon kelawan aku Bratasena Bratasena iya kowe sopo takon kelawan aku Arimbo Nalendra Pringgendani ilah dalah. Tapi gak ada ilmune wayang ada ilmune semuanya di dunia ini pengen mulia ya kutu karo ilmu sing ahli komputer ya ngamulane sekolah ada jurusan komputer ya ada jurusan ekonomi akuntansi semuanya mergane pengen mulia nang dunia jelas dolanan kayak tukang ngintip. Yora, yora. Dolanan kamera-kamera nek langil mune ya peteng dedet kabeh gambare. Yora, peteng dedet kabeh mulane semuanya. Kuwi nembe nang dunya BKP-KP nganggo ilmu deres kelapa, gawe badhe, gawe gula badhe kana carane. Nek ora engko bareng dindel gulane gemblung. Yora, kabeh-kabeh anang ilmu, ngilmune.
kenine kegeden kemblung gulane mulane nggih wong semuanya ana takerane kowe nembe nang dunya man aradat dunya fa alaihi bil ilmi terus man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi sampai wong tua besok mati ninggali anak-anak ninggali ngilmu kelawan anak mergane wong mati dipendem nang kuburan kae diganjel karo lemah di blondo-blondo kae tinggalane Sunan Kalijaga arane gelu wonge mati gelu ora tugel perkara telu gina wong nggih siji napa bu sedekah jariah loro ilmu sing manfaat tiga anak-anak kula jenengan sing soleh kelawan salihah sapa sih sing dongakna wong tua besuk nalikane wong tua manggen nang alam kubur nang kuburan kaya wong ketilem sing dadi pertama nulungi udu tangga teparo tapi wajib yang utama nulungi wong tua nang alam kubur ketilem keblabak kae adalah anak-anak ibu ning ngendika alah ngrenyong mati ya tanggane kon padha ndonga masukin iya tanggane ndonga benek diundang besing duntang kadang-kadang sok pilih-pilih anggar ingkungnya gede ya tahlilannya suwe ya pokoknya nyonyi pengalaman iya Mas Ulin, iya jenengan mimin tahlil oh iya insya Allah sedurungnya kula mimin tahlil, kula pinter maring dapur takon karo biyunge anu bu, ya kira-kira kedangannya mantan ake apa ora ya ake Mas Ulin, oh iya berarti gue mantan suwe tahlilannya kira-kira ngur-ngur dan goreng tok ya paling ora ya terlalu terlalu baik ya gue sih ya manut pasaran lah manut pasar manut pasaran lo coba tanggane itu enggak iya nih diundang pun kadang-kadang wong kono tangga ya tangga hanya sebatas ikut ziyadah doa nambahi donga jenenge ben nambahi berarti kan anak sing pokok siapa yang pokok anak-anak tanggane donga paling banter pitung sore tok paling orang kok 40 dinane 100 lan 1000 dinane oke iya oke pertanyaan kita adalah sapa sing saben bar salate donga nggo wong tua sapa sing saben malam Jumate kirim yasin nggo wong tua sapa sing gelem gawe acara ngekhali wong tua sapa sing saben tahun pindola minimal telik kuburane wong tua sapa kalau bukan anak-anak kita kalau bukan keturunan kulon jenengan sing soleh kelawan soleh alhamdulillah walaupun wong tua ganjarane urung patia akeh tapi anak-anak hebat anak-anak pinter anak-anak soleh kelawan soliha paribasan wong tua kurang sedikit ganjaran mlebu swarga didel napa lebakaken teng neraka lah kue anak wong sayang karo lagi pentingnya anak sayang karo wong tua anak sayang karo wong tua ilmune mantep swarga panggonane tapi kue Gusti Allah nate ngertos anak bocah nangis nang swarga sedangkan Allah ora kepengin nang swarga nang wong tangis-tangisan orang kepengin sapa jebule oh kue anak nang manggon nang swarga nangis kelingan wong tua nih sing manggon nang neraka akhirnya kepriwe Allah perintah malaikat Jibril Jibril ditakoni kenang apa nangis aku moh ana wong nang swarga ku tangis-tangisan gak aku moh ana swarga dikotori wong-wong nangis nang swarga kudu seneng kudu happy kudu ceria kudu bahagia kenang apa takoni kenang apa nangis kenang apa jebule ditakoni anak tersebut nangis gara-gara kelingan wong tuane moh manjing swarga nek tanpa wong tuane akhire barokah anak sayang karo wong tua barokah wong tua duwe anak sing saleh kelawan salihah Allah ngijini wong tuan manggon nang neraka dikatutna maring swarga barokah anak sing saleh kelawan salihah lagi beja-bejane wong tua ning alam dunya kuwi nembe nang dunya bewis kuliane kaya ngapa apalagi besok teng akhirat mulane sama-sama penting wong tua ya penting anak ya penting sama-sama penting dengan perannya masing-masing bulan ini bareng-bareng ini ngaji bareng insyaallah kita wujudkan bersama-sama generasi yang soleh kelawan salihah asale kang wong tuane disit ibu ahli swarga asalkan telung perkara dicekeli siji sholat
fardoha. Nomor dua wasommat syahroha. Ibu tiling-iling wingi Ramadan bolongnya wis pira? Pitulikur dina. Puasa telung puluh dina bolongnya pitulikur. Siji lho, wong sing paling gampang swargane bu kuwi wong wadon. Wong gule gemene kurung dilerne pe pengen dadi wong wadon bae. Ya di samping jenenge wong wadon gampang swargane, nomor loro umpama nyong dadi wong wadon kan mesti ayu. Lho, ora yo kepriwet tangane lho musus-musus lho. Ya irunge lho. Sopo ne? Ya ya. Iya, wong wadon kuwi gampang suwargane, penake pol gampang suwargane. Asalkan niki teng kitab ngku dilijen. Asalkan ibu-ibu Karangsari sekitarnya gondeli telung perkara. Siji, salat fardhoha, salat fardune mantep. Nomor dua, wasomat syahroha, puasa Ramadane bagus. Anak utang puasa ya ayo dibayar, ayo disahur. Nomor tiga, guys, kadang lah dilupakan. Wa ata'at zaujaha, taat kepada suami. Meneng kabeh. Loh, taat kepada suami. Dosa paling gede wong wadon adalah ketika seorang istri nganti wani goblok-goblok nasing lanang. Kaya wis tahu. Nih, loh, mulane jerek. Loh, kulo kan lho, kulo niki umur 24 tahun, tapi kembulane jarang ora bocah 24 tahun. Umur 40 tahun, umur 50 tahun, kulo kembulane batir dolane malah sing sepuh-sepuh. Kulo bocah 24 tahun, tapi jarang kulo kembulane kali bocah sing umur 24 tahun, jarang sepantaran, jarang ya ya duwe tapi jarang dolan-dolan, malah kulo kembali karo wong sing tua sepuh ben ngapa tak pundut ilmune mulane jeneng tak kaya wis to bocah beko lho ngapa ngamunten kula kembulane karo mulane apa-apa kula takon apa-apa kula takon apa-apa kula takon pripun kiai kula besok ben duwe misale padane kula ditakoni kali gurune kula kowe kapan bojo nang kula jawab ya teori banget kulon jawab teori banget anu kiai nggih benjang nek kulon pun kepanggi patang perkara. Waduh, patang perkara apa bae sih? Seje jamaluha ayu. Nomor loro kiai apa? Nasabuha turunane wong apik. Nomor telu. Nomor tiga kiai maluha bandane kecukupan. Nomor papan kiai dinuha. Apa dinuha? Agamane bagus. Kula dingendikan nih, nek kowe golet bojo sing mantep patang perkara kaya gue nang nggih ayu, pinter, turunane wong apik, sugih, agamane apik. Jadi guru kula malah ngendikane kaya kiye, mbok tekan dina kiamat ora bakal nemu. Napa nggih kiai umpama nemu ana tambane siji apa gali gelem apa ora karoko. Kaya niku. Ya terus pripun kiai? Ya wong duwe karep ana kriteria ya kena ning urusan mulukmu, muluk urusan warna-warna. Wong ana sing gelem be syukur kaya ya kan. Lah ya. Lah ya kena ditakoni nang bocah-bocah. Mas Ulin kapan bojo? Ayo, mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Iya. Tenanan kuwi. Aduh. Puyeng kowe. Lah ya. Wong jenenge sing merne uripe angel kan karena kakean kepenginan.
Gusti Allah mesti nyukupi kebutuhan. Iya, tapi yang membuat hidup kita sumpek adalah kakean mikiri kepenginan. Kalau jangkae keduren, jangkae terlalu tinggi mulane kula nanti dibedek. Dhuwur ngungkuli langit kue apa, abot ngungkuli bumi kue apa. Kula kan semore secara logika, abot ngungkuli bumi waktu kiai ora. Waktu tumumbang bumi, oh nggih sih. Gunung, lah gunung tumumbang bumi, apa? Abot ngungkuli bumi. Mboten ngertos kiai, abot ngungkuli bumi tresnane wong tua maring anak. Abot ngungkuli bumi tersenane wong tua maring anak, bojo ana mantan bojo, istri ana mantan istri, suami ana mantan suami, tapi anak orang anak mantan anak. Nggih? Nah, istri ana mantan istri, bojo mantan bojo. Iya. Tapi anak orang anak mantan anak, wong tua orang anak mantan wong tua. Abot ngungkuli bumi. Dhuwur ngungkuli langit napa nang? Napa kiai? Yo jawaban sik, layang-layang ora. Jet ora. Helikopter ora. Napa kiai? Dhuwur ngungkuli langit angen-angen keinginane menungsa muluk-muluk-muluk ngungkuli langit dhuwure. Duwe siji kepengin loro, loro kepengin telu, telu pengin papat, mangguwe dituruti nepsune menungsa ora nana rampung-rampunge. Mulane betul ngendikane kene Kanjeng Nabi, laisal ghina an kasratil arad walakinal ghina ghina nafs. Yang namanya sugih manggone bukan seberapa banyak harta kita, mbok ake bandane kaya ngapa, tapi miskin ati. Kurang baik langka mareme mergane ngumpulna banda kue kaya nginum banyu segara, semakin diinum banyu segara pirang-pirang, tapi semakin diunjuk malah semakin haus, malah orok-orok karuan rasane tenggorokan semakin kering malah haus. Mulane yang namanya sugih manggone nang endi? Manggone nang ati, ati sing gede syukure karo Gusti Allah. Nang karang sari kulo mantep ora nana wong miskin, ora nana wong melarat, mboten onten. Anane rong perkara, wong sing gede syukure karo wong sing kurang syukure. Sugih kaya ngapa? Langga syukure kurang baik, kurang baik. Wis duwe motor kepengin mobil, duwe mobil kepengin ambulan. Takon nih karo tanggane, "Rika dene tuku ambulan Kang, anu men cepet." Dadi ana malam mumer trabas, trabas wae. Lah iya, mulane betul sugih-sugih kaya ngapa wong miskin ati kurang bae. Sugih kaya ngapa duwe? Lho paribasan manusia diparingi gunung emas loro, apakah dheweke marem ora? Contone sapa? Korun. Sing jenenge Korun, bandane Korun, kowe kenang nggon jamin urip kula jenengan pitung turunan. Setiap manusia sekutha winangun, sekebumen, se-Indonesia, sedunia kenang nggo dijamin kowe hartane Korun. Apakah kemudian Korun mantep wis les meneh bae? Ora, kurang bae. Kurang bae. Mergane apa? Yang namanya harta dipangan, harta digolet, tanpa syukur kaya nginum ngunjuk banyu segara, semakin diunjuk bukane hausnya hilang malah semakin tenggorokannya kering. Mulane betul pengen hebat di Kutha Winangun, Karangsari sekitarnya adalah asyukru ala nikmat, seneng syukur nikmate Gusti Allah. Kembali ke pengajian, dosa paling gede wong wadon istri adalah nggih niku, gampang menghilangkan jasa-jasa suami. Apa-apa dituruti, gelang kalung dituruti, jajan apa diparingi. Hanya satu kesalahan wong wadon dengan mudah mengucapkan, "Mas, nyong Laura bahagia karo kok." Ya, padahal bendina dibelanjani, apa-apa diparingi, perkorban suami untuk istri. Lho niki kadangkala sok kita, kadangkala kita ngajine mantep, salate rajin wong wadon, tapi ada satu kesalahan wani karo wong lanang. Gemien ana wong wadon istrinya sahabat. Sahabat tersebut weling karo bojo. Dek, ngundangi dek, Dek. Aduh. Lemes besti. Dek, napa Mas?
kageh nyong arep ngomong nggih mas mama sak mama mama arep mangkat perang karo Kanjeng Nabi kowe ngomah baya ya mas nggih mas ngati-ati nang umah dijaga umahe jaga kehormatan sekabehane nggih mas aja pisan-pisan metu ngomah nek mamasmu urung bali lemen kan urungan HP berarti kan gondele kun nek urung kondur ya urung wani metu oh nggih mas sendika dawuh cium tangan enggalah mangkat. Ya, assalamualaikum deh. Waalaikumsalam Mas Tete ya, Mas. Dadah sayang. Dadah. Wis omong. Mangkat. Lah, lah kuwi ndelala bulan niki digoda. Apa digodane? Wong wadon sendika dawuh taat kepada suami. Nggih, Mas, kula tidak akan keluar nek njenengan dereng kondur. Wis kan? Mantep kan? Mantep dek, mantep. Ya. Lah, Allah nguji apa? Ana wong wadon utusan dari keluarga ibu. Ibu niki misale sing teng dalem ya niku A ge sing teka B B wong wadon mari ngomahe niku Mbak-mbak apa yuk nah, jenengan kula aturi kondurin teng daleme ibu lah kenang apa ibune jenengan kepengin ketemu jenengan niku pun sakit pengin ketemu jenengan lah matur anu yuk kula diweling garwane kula aja metu-metu ngomah sedurunge garwane kula kondur lan niki garwane kula dereng kondur kula dereng diijini lah sedhela iki mboten mawon yuk sedhela iki lan niku mun mriyang ibune jenengan ibu lho ya ibu ibune jenengan mriyang napa jenengan mboten tegel napa jenengan tega tegel karo ibune jenengan kula nggih mboten tega mboten tegel semuanya penting dengan perannya masing-masing. Memang nek bebojone ora kena dikandakna. Kowe bisa ngapa? Nyong luwih kesel kang kowe ndak bisa. Wong wadon ya kesel, wong lanang ya kesel, mulane semuanya penting dengan perannya masing-masing. Allahumma Allah ala yasin habibillah سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم كترانكي تريه suke sapi suke pari Allahumma katra suke bebek suke mari niki saking Nabi Khidir kepada Mbak Dalhar waktu congol Magelang ibune misale bapake oh ibu tereng dan melunjukkan mangke bakdo subuh mangke mangke dalu subuh mangke lah jenengan kan bapu oh, ibune ora pengertian lagi nang dapur lagi ribet akhirnya bapake nyindir ibune Allahumma katra gidri oranana utut oranana kopi lah ibune ora terima disindir langsung semaur iya iki bapake nyong titene Allahumma kantra kitri wong duit belanja orang di nomor 2 Allahumma obat bisa nyandang bisa ngliwet Allahumma obat moga moga
pinaringan selamat. Ibu nengko kondur takoni bapak kaya ngaji karo ulin oli apa? Oli ubat ubet. Oli apa? Ubat ubet. Butuh siapa yo nggo menjenengan ubat ubet bae pak gue. Ubat ubet. Sallallahu alaihi Muhammad. Nggih, faman aradahuma fa alaihi bil ilmi. Kula ditakoni Mas Ulin, enek dong Jawa sih kena dienggo apa ora? Ya kena kula mbah kadang kala kula nes beberapa hal kula nganggo dong cara Jawa. Maksudnya iki tadi ben wong Jawa ora ilang jawane. Oh berarti kena dienggo anu dong Jawa Mas Ulin ya boleh. Cuma gurune kula weling ngarep mburi ana patoke. Patok apa? Patok depan bismillahirrahmanirrahim. Patok mburi saking kersane Gusti Allah nggo ngapa? Nggo jaga atine menungsa iman Islame ora ilang, semuanya sandarakan karo Allah. Contoh mawon donga cara Jawa wonten putu sowan karo kaki bah kula jeng mangkat maring Jakarta arep ngapa kok badhe kerja ya wis ngana tek donga kena muga-muga nang Jakarta langka apa-apa. Mangkat maring Jakarta let seminggu balik wedening balik jare nang Jakarta iki bali mbah nang kana langka apa-apa. Ya Bali, bae kula nyuwun dongane ya, Jagong, Grok, min selamat ya, insyaallah ya. Dicekel sirahe, cek. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nek cara ilmu Jawa nggih, Bu nggih. Ngarepe aja nganti ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, donga sing paling mantep kuwi bismillah. Mantep banget bisa tok bisa ngrusak omah. Kuwi bisa tok nubruk omah langsung remuk. Bisetok nubruk umat langsung remuk darani saking hebatnya kalimat lafal bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu Jawa cara Jawa. Ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cara Jawa Bu. Bismillah. Cicakel sirae. Bismillahirrahmanirrahim. Hunggo hunggo trihunggu. Ono giling soko kiblat papat tumpakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang danyang berkayangan ilu-ilu banaspati bajul barat sakso saksi wewe gombel gendruwo kunti duyul nini trowok kaki trowok aja nyerowok marang putuku sing ono tengere ituku putih coh coh. Oh, endah ini jarak iki. Bismillahirrahmanirrahim. Honggo honggo tri honggo ana giling saka kiblat papat wetan kidul kulon lan lor. Tumpakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang danyang berkayangan ilu-ilu banaspati bajul barat sakso saksi wewe gombel gendruwo kunti duyul nini trowok kaki trowok aja nyerowok marang putuku sing ono tengere ituku putih coh coh. Wis nganah mangkat putu tak pujekna mugo-mugo seliramu aneng margi kapetruko kembang cempoko sing megar sepayung agung gedene dadi serono raharjo selamat laku jantramu selamat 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 saking kersane Gusti Allah. Ini dalam rangka ben imane orang Jawa ora ilang, semuanya depan belakang disandarkan semuanya kepada Gusti Allah. Bahaya dengan kelangan iman Islam. La yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pada wani mati ninggal nandunya illa kecuali bil iman. Kon pada gawa iman Islam bakal husnul khatimah. La bisane ini ketahsin dalil yasin. Dalam rangka apa? Nyangoni ati ne kulon jenengan sami ben ati lidah kulon jenengan terbiasa la ilaha illallah. La ilaha ill. Ora kabeh wong didodok atine karo Allah. Bahkan anak Nabi, darah daging Nabi yang namanya Kan'an bin Nuh alaihi salam, istri Nabi Lut alaihi salam, istri Nabi, istri pertama Nabi Nuh alaihi salam, paman Nabi Abu Jahal, Abu Lahab, melihat wajah Nabi, melihat kelahiran Nabi, melihat wajah Nabi, melihat kelahiran Nabi, melihat mukjizat Nabi.
bercampur dengan Nabi, kembul karo Kanjeng Nabi, tapi nyatane Allah ngersakna atine Abu Jahal Abu Lahab ora didodok karo Gusti Allah. Lah kita sing utus sapa-sapane Nabi kudu bersyukur. Kita saya ulin bukan siapa-siapane Nabi, ponakan ya ora, besan ya ora, mertua ya ora, mantu apa manding. Ya, utus sapa-sapane, utus sapa-sapane Nabi. Bukan sana-sana kita semuanya bukan siapanya Nabi, tapi kita hanya sekedar melu, hanya sekedar nunut karo Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula niku lo mantep sing sami hadir adalah insyaallah orang-orang sing beja dunia, beja akhirat, wong udu sapa-sapane Nabi, adoh Kang Nabi, tapi nyatane agama Islam kita pegang, Islam ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad, diantaranya utama kita lakoni napa Bu, isa subuh luhur asar maghrib, insyaallah barokah Islam kulun jenengan dadi wong sing pada selamat. Mulane Islam maknane selamat, selamat nang dunyane ya selamat nang akhirate. Allahumma ya Sayyidi ya Rasulullah. Kali atro ya Mas ya. Atro ya atro, atro. Ya. Iyalah engko engko pemanasan. Iya. Ya, grup apa jenenge? Grup kepret apa? Grup kepret. Ya, sarang-sarang ya. Siap 1 2 3. Ya Sayyidi ya Rasulullah ya Mallahu jahindallah innal muzi illa qad ja'uq li zambi ya تغفرنا الله يا سيدي يا رسول الله يا من له جاه عند الله إن المسيح إنا قد جاءه استغفرنا الله لغمزة اطفي بها حر الوباء حر الوباء الحاذمة المصطفى المصطفى والمرتضى وابناهما وابناهما وفاطمة وابناهما وابناهما وفاطمة يا سيدي يا رسول الله يا من له عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله لخمسة أدفي فيها الوباء الحاتمة المصطفى والمرضى وابناهما وفاطمة يا سيدي يا رسول الله يا من له جاء عند
inna qad ja'a di zambi astaghfirullah. Sallu ala nabi Muhammad. Sarang-sarang innallaha la yamburu ila suwarikum wa amwalikum walakin yamduru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah tidak memandang wajah kita, Allah tidak memandang harta kita, walakin yamduru ila qulubikum wa a'malikum, tapi Allah memandang hati kulon jenengan, niat kulon jenengan, wa a'malikum lan amal soleh kulon jenengan. Intine ayo sing penting perjuangane kersane ketemune sami-sami bagus tengkarang sari dan sekitarnya kutowi nangun. Mugo-mugo berkah wilujeng selamat. Kula rega sakinah mawaddah warahmah barokah, duriyah ingkang soleh kelawan salihah, rezekine kata lancar barokah, saged sarang-sarang sowan wonten Mekah lan Madinah sarang-sarang. Allahumma Allahumma bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. اللهم إنا أسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في علمنا وتوبة قبل الماضينا ورحمة عند الماضينا ومغفرة بعد الماضينا. اللهم هون علينا في سقرات الماضينا نجاة من النار والعوان دل حساب. اللهم كتر Kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma kandra kitri sugi bebek sugi meri. Allahumma ubat ubat bisa nyandang isang liwat. Allahumma ubat ubat kudawi nangun sekitarnya pinaringono selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Sallu ala Nabi Muhammad. Matur nuwun pangapunten katurun sang yening para alim mriki kebarang somo rawuh. Lamun kula pangapunten bagi lawan kula kebodohan kula kesalahan kula nyenengi pangapunten mugi-mugi dadosaken barokah. Allahumma ternuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.